bentuke. Karasandra kapasang yukya kene ngono ingkang kacandhang wasih. Wis diakali kon joget, diakali kon kok rokok. Bapak RT kenongo niki. Nama pun diambar wulan Ngelmu ngelmu iku kalakone kanthi Katur panjenenganipun Bapak Bendahara niki akuane dereng ngenten. tegase kas nyato sani Setya Budya pangakase tur angkara. yuk ya Teguh Wayu Manunggal bedhok tiga katane bisa kelen padang bulan kekencar ning latar tengok lungguh angin medit mah ngedul saya greges rasane ati rumangsa yen wis lolo papa raga neng son tutu sanak tutu kadang ning pondok ana sayekti nadang prihatin duh nyawa gondel lana yuk ya ha ya ha yuk ya ha yuk Teguh Wayu Manunggal asik janjine piye nganti sabrene maune dele dadine tembe aja sembrono mbok ya sing nyata tembe burine dadi tulodo monggo nyarapku kewetan galus aku tahan sendok nyawang wujudmu aja kuatir aku sumengger timbang terus mikir hembong ketir timbang bingung lowong glantong nyawa mendung terang cawes payung kowe hamblong aku trimo mupu becike
aku Solo atane sesandingan agawesan sama atiku anatyan munggah gunung ora wegah watone tan asa-asa manding mangatan asa eling sarong jagong rasane kebaca tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarong jagong abot rasaku sarung jagung abote kabacot tresna tarewangi kerepan jiwa raga mlaku adotan ngaresulop watane sesandingan agawesan sama atiku natyan munggah gunung ora wegah watone tan asa-asa manding mangatan asa eling sarung jagong rasane kebaca tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagong ngabot rasaku ya ha lu woi lagu hanya manunggal Hah? Yuk. Woi. Senang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngantene Gek semana aku tetep tresno lan tetep setia ya Kang sisirane buntute kancane buntute loro buntute siji dhewe iki tereng nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe kok njur lali nang aku sithik mesti nesu terus ngajak padu jangan napa kowe pancen ra kelingan jamane gek biyen ya Kang Mas tereng nate gawe gelo lan gawe kuciwa jenang kula glali aja lali ali-ali niku sulit
kula aja dianggep sepele mung ati tansah deli yen nganti lara gelo sedih rinten dalu ketok engke wala nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula ana kidung rumeksa wengi tego ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jem setan datang urun paneluhan tan ono wandi mingkar mingku ring ukara agar ana karenane maragi siwi sinawung ras mineng kidung sinupa sinu karto mereka tarto pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji
mohon dijaga. Niki engko polahe ora karuang niki mangke. Tolong kepada Bapak Hansip untuk menjaga di area-area yang rawan. Ilmu iku kelakone kanthi laku lekasing lawan kas tegesing kas nyanto sani setya budya pangekase terangkara macan mangap magap magap bocang gano akleya klepra wesa caka kangen reyak pranyata ga wega bera slompret slompret kapal nonggong kandang reyak katipu imbal nang loro terslendro salompret belok jaran kepang nyongklak merake ngitung macan mangap magap magap bocang ganong akleya kliprak wesa caka kengahan reyak pranyotok wega berak akeh mau bengi terus montang manting tanempa turu hatiku tansah klesian amarga eling bubar semandhen mutiara teteke lentir kuning aduh manggene rumangsaku tak karo milang-miling tak awe mong tansah ngecek sing teko jebul sing kucing
tata rukun kang kayuyon dadi srana iku datang jemu nyawiji ing panemu condonge ing kalbu ing panemu condonge ing kalbum Dalas remangsa ayon-ayon sarwa sarwi samarayon-ayon tatas titis tangkas sayo detan sulaya tundane nelongso jarene apa tresnane sriyoning mustika toban Sugeng rawuh Cahyono jeneng Cahyono Anandar Branti Sri Huning Datan Kraito Kanthi repto kadange pribadi Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban Huning putraning Abi Wangsapati nalika ing uni kapupu ing Madyaloka truk pangtanding kelawan Minak Jingga katresnane Wiratmaya tinampite ning Rara Sri Huning senadyan wekasanira prapting lena lelabu negara
aku kelingan gubuk kae biyen tak goleret ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagatrina saya marah hati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung marang iki kanggo kudurung rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala kang awus seda alabu ing negara tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya yo Teguh Wayu Manunggal yo iya yuk wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang
kutha gedhe Yuk, yuk, yuk. bendara terus yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono wasistor anggungrung kelawan bendara tiasulis tio pijar angin cangke alis terus no sesideman Panjenenganipun Bapak Sulipin sepeda malih. Panjenenganipun Bapak Sulipin kula aturi minggah panggung. Monggo panjenenganipun Bapak Sulipin kula aturi minggah panggung. Matur suwun. Yuk, yuk, yuk. Iya, iya. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, iya. Yo. Halo, sepeda malih panjenenganipun kadang kula sepuh Kang Mas Sulipin kula aturi tindak panggung. Sepeda malih panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sulipin kula aturi tindak wontening panggung.
Yuk, ya, yo. Aku menang, aku menang, aku menang, aku menang. Ayo mabuk, ora toh. Awas. Yuk, yuk, ya, awas, yuk, ya. Woi, yuk, hai, yuk, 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 iya. Lah dalah.